entuk wakeh Pak sindene Pak. Aku tak takon karo kowe. Kowe jane sinden apa rampok ora? Kabeh jaluki ora. Panjenengane mangestoni rawuh ki wis matur nuwun iki dene kaya Pak Camat wis kepareng nyumbang swara, isih nyumbang arta kaya ngono tegese piyai sing spesial kaya ngono kuwi. Spesial Pak, betul Pak. Ampun ngoten Pak. Kala-kala Pak. Nggih. Mancange kala-kala mboten napa. Nggih. Terus ketah ngeten menika. Aku dibilani Pak Camat. Ah iya. Nggih ngaten nggih Mbak. Anu to Nggih, jenengan Pak mung Camat. sok mirsani teng YouTube Nggih, niki gelare nggih. kanca-kanca kali kula. Nggih. Wah, Sok nggih. ningali live streaming. Ngoten. Seneng kula. Oh, nggih sembah Nggih. nuwun, Pak. Ngaten Mugi-mugi nggih. mboten namung mirsani kapan-kapan nanggap dhewe, Pak. Insyaallah. Nggih. Nggih. Kula kinten ngaten. Sembah nuwun nggih Pak Camat sing ora-ora. Monggo diaturake lintang asmara. Kangge mbak kula, mbak yu kula sing nonton niki yu jalukamu tak turuti adilanang gen seneng atine. Yu sinten? Wah, mbak yu kula enten riki, Pak. Asmane sinten? Bu Wasni. Masih Bu Wasni kan? Wah, masih. Wah, tuwas. Mau request jane gil ya karo sing kae ngono jane ning wis gilirane beda. Iki wis apik kok yu nek rada adoh mau kaya nerapati ning masa cedhak elok kok. Ibu. Wis tenang ya, nggih. Ya, Pak. Pak riyen ibu karsane tindak mriki duwe. Karo Pak Warto. Ha iya. Lek mijeti ngenggon ae tok. Ha iya. Ya ora to, Mak ora. Ngono kuwi luar biasa. Ugi dumateng para panitia ingkang dipun pandegani kalian Pak Suwarno SPD, dipun sepuhi kalian Bapak Haji Tugiman Sastro Miharjo, Bapak-bapak Ketua RW, RW 2 dan RW 3, Pak Wahyudi karo Pak Marijo. Ya, ugi ngaturake panuwun marang Bapak Kepala Desa Selokaton. Pak Camat ngundang Rejo, biyuh sing kepareng rawuh wiwit sore. Ya, lan ugi para pepunden anggota dewan mau sing kepareng rawuh Pak Sarjono saka PKS karo Pak Hanung saka PDI Perjuangan. Ya, kaya ngono kuwi. Kabeh padha nyengkuyung, kabeh padha ngestreni anggene para warga masyarakat ing Selokaton nganakake syukuran. Malah iki apa kuwi uji coba yang pertama. Adate yen biyen awake dhewe nate sowan mrene sadurunge Covid ke mapan ana dalem. Iya, saiki mapan ana ning kene iki pancen dicoba nduk men nggone Bawira. Iya. Nadyanto nggen panggung dalang mau ya sempat ambles. Lah pancen kene nembe diuruk kok. Ha iya ngono kuwi ning saiki wis kepenak ya yung. Wis becik kaya mengkene. Insyaallah kene mengko bakale dibangun dadi gedung pertemuan, dideki joglo utawa papan sing indah ngono, pendak taun lan hajatan para warga masyarakat Selokaton mapan ana ning kene. Ruang publik kene. Ngono kuwi tahun ngarep ya tetep wayangan. Terus wayangan lan mau wis didhawuhake insyaallah yen ra ana alangan sok sing ditimbali tetep awake dhewe sak kanca. Weh, ngono kuwi. Ngono kuwi. Gandeng iki nggene dulur, Nduk. Ora ujar ora kaul yen tahun ngarep wayangan awake dhewe meneh bakale cukup membayar 50%. 50%. Pose aja tepuk tangan. 50% DP, 50% pelunasan ngono lho maksude. Malah sing ora-ora. Iya ngono kuwi nggih. Intine matur nuwun banget karo para warga masyarakat sing wah kaya ngene apike. Iya. Antarane pangarsa desa, pamong lan uga sing dimong nyawiji dadi siji ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Tur ya nggen sebelahe sinden kae di apa kaya gunungan isine buah-buahan. Ndur dhewe jagung. Ha iya, ana maknane ana. Ngopo kok jagung dekek ndur dhewe? Aja nganti lali marang Gusti Sing Maha Agung. Wah iya. Jagung, ngisore enek tomat. Tata-tata kabeh bakal nglakoni kiamat. Mula ayo padha manembah karo Gusti ingkang nyipta jagat. Wah iya. Apa kae? Terong. Ayo. Tetanggan aja nganti merong, tegese dadi tangga sing apik, kudu guyub rukun samat sinamaten daya dinayan kanggo nyembuh marang raharja lan barokah tumrapi warga masyarakat ing Selokaton.
Waluh, nggih. Para warga masyarakat nganti pejabate kabeh luluh menjadi satu untuk nyengkuyung hajatan duwe gawe sing ditindakake dening warga masyarakat Sela Katon. Akhire panjang bunjung gemari pahlo jinawi. Ya, Apa? Pari, ayo. Para warga kabeh padha nguri-uri pendak taun kene wayangan ya kuwi dalam rangka bersih desa. Wayang ngono kuwi. Iya, Apa? Kabeh kok takokne sewengi renek enteke no. Ayo nggih. Sing inti sarine para warga masyarakat ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Lah, bedane Nduk, bedane piyayi bersih dusun utawa sedekah bumi karo kegiatan liyane, ngene iki pancen mesti membaur menjadi satu. Mbuh agamane apa, mbuh sugih apa miskin, kakung lan putri iki menjadi satu. Mongko yen jaman biyen piyayi mirsani wayang ini racake mesti piyayi kakung. Ning saiki neng kene wis beda. Akeh para putri-putri, para mak-mak, para ibu-ibu sing kepareng do mirsani wayang. Ya, ibu-ibu Sela Katon. Ya kuwi sing sok nggegerke dalan. Angger ibu-ibu kuwi nggawa kendaraan menggo ing ngiwa retinge nengen ya kuwi wonge ae. Dadi kaya ngiring bebek kae. Ketoke rene bae ngiwa. Ayo ngono. Ibu-ibu, kaya ngono kuwi didongakake warga masyarakat ing Sela Katon. Wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasane jaman tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing berkah, pinaringan wujude kesehatan lahir batin, katentreman lahir batin lan uga keselamatan donya prapteng akhir, putra putrine dados bocah sing soleh lan uga solekah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur. Ngaturke panglipur. Aku tak nyuwun luwih dhisik karo Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Nembang apa? Bebaske wae Ibu Kesi pengen nembang apa. Sing inti sarine iki diaturake marang para warga masyarakat ing Sela Katon lan ingkang mapan ana kiwa tengene ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki. Sumrambahipun ingkang kepareng mirsani lumantar streaming mliginipun YouTube Kuntadi Channel. Ha iya, ngono kuwi matur nuwun katresnanipun. Sugeng dalu Bu Sukesi Rahayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Pun ping kalih jenengan kula sak kanca sowan Sela Katon. Inggih, leres. Badhe matur menapa kalian warga mriki? Kula Nggih no. atur kula namung setunggal. Menapa? Matur nuwun ingkang tanpa upami sak gedhe-gedhene. Awit menapa Pak Dalang? Warga masyarakat dalu niki wonten ing Sela Katon salah satunggalipun warga masyarakat ingkang leres-leres tasik kersa nguri-uri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawi. Tinggalanipun Mbah Buyute awake dhewe. Tepuk tangan untuk warga Sela Katon. Sampeyan ngerti apa ora kenapa kok desa kene jenenge Sela Katon? Dereng. Nah, takono. Pripun Pak Dalang? Sela Katon, Sela ki watu, Katon iki ketok. Dadi lek neng kene iki kemlelet, kemaki aneh-aneh, kepruk watu ndase ngono. Ayo, kuwi utak-ate gathuk ngawur kuwi ora. Ning saestu Pak Dalang. Pripun? Dados tiyang Jawi menika ingkang tasik kersa nindakaken upacara adat bersih dusun niku salah sawijining cara Mbah Buyute awake dhewe mbiyen paring tinggalan niku lho Pak Dalang. Nggih. Supaya ekosistem alam niku tetep lestari. Contonipun kan warga masyarakat mriki gadah kepercayaan inggih menika nguri-nguri sing jenenge tanduran pari terus disuguhke terus dislameti ana Dewi Padi Dewi Sri nika lho. Nah tujuane napa? Yen awake dhewe ra dikai kepercayaan karo Mbah Buyute mbiyen arupa Dewi Padi, mengko masyarakat wong sing serakah-serakahi bakale sembarangan ngolah lemah ditanduri pabrik, dincepi pabrik, dibangun pabrik, papan-papan sing napa nggih mateni ekosisteme alam semesta niki wau. Conto malih enten kepercayaan ingkang dibangun kalih Mbah Buyute awake dhewe nggih menika Dewi Laut Selatan utawa Kanjeng Ratu Kidul. Nika sanes kepercayaan ingkang
elek lho nggih. Nika sae sanget. Yen awake dhewe niku mboten diwenehi kepercayaan ngoten niku. Keserakahan manusia itu bakal menghancurkan ekosistem laut. Mula awake dhewe duwe rasa wedi, ati-ati ning laut, carane golek iwak kanthi cara sing bener tetep dilestarekake ngoten niku mboten nganggo bom. Oh, ngoten iya. niku. Leres. Pramila awake dhewe kudu bangga dadi wong Jawa merga dititipi budaya ingkang luhur kados mekaten, kados warga masyarakat Selokaton. Nggih, leres Bu Kesi, nggih. Sae sanget. Jenengan wau Dewi Padi asmane sinten? Dewi Sri. Niku lak dikurmati kali wong Jawa to. Nggih. Lah teng Selokaton mboten. Sinten? Mriki kok asmane Bu Sri ngoten niku malah kon adang teng mriki niki. Nggih to Pak sing adang Bu Sri to? Nggih teng ngene Pak Wito kula wau takon petuk teng nggen kamar mandi kok. Jenengan asmane sinten? Bu Sri. Lah jenengan kok teng mriki? Nggih. Kok mboten enten kancane? Mboten ngeten niku kula piyambak Pak Dalang. Ngono kuwi Bu Sri. Kaya ngono kuwi. Ya, mbok menawa gentenan. Gentenan wis ibu-ibu sing masak sedaya kemawon matur nuwun ingkang kepareng nyugata dumateng kula sak kanca lan ugi sumrambahipun para tamu ingkang kepareng rawuh. Tandha tresnanipun napa Bu Kesi? Badhe ngaturaken sinom nyamat kemawon. Sinom nyaman. Nggih. Coba diaturake. Wabil khusus dumateng para sesepuh adi sepuh ingkang kula aturi rumiyin amargi menika lak piyayi ingkang sampun saktrepipun pikantuk pakurmatan mengko njur nglerek saya selerane bocah nom-nom jaman saiki. Ya ngono ya, Mak. Monggo Bu Kesi sinomipun. Dasare nggone jembar panggunge ya amba, tendane ya bowera, sound sisteme ya mendukung. Wayangan ning atase kaya ngene kok son nganti 3 set lho. Iya, tur kuwi ra mbayar kabeh. Iya to. Temenanan rega pancen sih katresnane para-para ingkang kagungan son ing wilayah Selokaton mriki kangge mendarmakan untuk warga masyarakat Selokaton anggene duwe gawe, mula ya dipasang nganti kaya ngono kuwi. Ha iya wayang goreg tenan iki. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun ugi para donatur, mugi-mugi pikantuk liru saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, Bu. Pak Dalang. Heeh ta. Kula pun kuwesel niki asine. Heeh. Lah nek gur apa ngomongke kesel, Pak Warto iki kesele kliwat kok sampean.
Lah nggih. Mergo njaba jero terus le kesel iki. Saged. Nata panggung piye carane men rambles, kurang ngatur liya-liyane. Lho, panjenengane mongko adate ra ngrokok maling ngrokok mergo stres. Ha iya. Stres mikir acara men sukses iki. Heeh, temenanan. Mula nggih ijo nggih tamba sayah karo Mas Warto. Monggo menika kula sugata sinom nyamat dening Bu Sukesi Rahayu. Semugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Ha iya, ngono kuwi. Heeh. Ya, Bu. Mboyake rampung sinom bablaske si kucing. Wah iya. Enggak, Bu? Luwe
Sugeng dalu Cahayu Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Alhamdulillah. Wis nate nyinden nang nggen Sela Katon kene? Belum Pak, belum sama sekali. Ngapunten nggih Pak Bu, saderengipun kula niku sakniki niku warga masyarakatan lho Pak. Warga masyarakat Karanganyar nggih Pak, tapi ning Karanganyar niku nggih jarang tanggapan Pak kula Pak. Loh, lah gur ngene kok pamerne aku, Lah aku iki kapan mayang ning Karanganyar ora sambatan ngene iki, Loh, kula saya itu kecamatan Gondang Rejo lho Pak, sakniki Awakmu? Pak. Nggih. Tegese warga masyarakat, tegese kene iki ya tanggamu berarti. Nggih no Pak harusnya. Ngapunten Bapak Camat dereng kondur napa mboten nggih Pak? Dereng. Pak Camat kula niki warga Gondang Rejo lho Pak. Mbok jenengan iki nyawer kula ngono lho Pak. Kowe senengamu nek langsungan nembang urung kok lagi munggah Lho, saiki langsung. kan malah ngerti Pak, oh bae ning Gondang Rejo ki enek sinden ngono lho Pak. Oh, kowe tak kandhani ya, tak Oh, kandhani. Pak. Aku ki lak saka Njaten. Nggih. Dadi sak desa Njaten kuwi yen anggere bersih desa wayangan, aku disangoni panitia. Emoh. Loh, lah napa kok jenengan mau sangone panitia? Emoh lah, aku mergo kuwi kecamatanku. Lah, gandeng sampean kecamatan ngendi? Gondang Rejo. Selorejo masuk kecamatan Selo Katon. Selokaton to kecamatane? Gundang Rejo. Gundang to? Rejo, Gandeng sampeyan iki dilingkup kecamatan Gundang Rejo, mongko Selokaton iki lah ke bawah Gundang Rejo. Nggih, betul. Yen cara aku pamane sesuk diamplopi karo Bu Kesi, aja kok tampa. Loh, lah napa Pak lah kula nyinden sewengi ganas kok ora disangoni pripun? Kapan kamu mengabdi kepada warga masyarakat Gundang Rejo yen ora nyinden ning kecamatane dhewe ngene iki? Aja kok malah nyuwun sawer karo Pak Camat. Lah nanti Pak Camat nyawer tenan aku ya jalukno pisan. Ngawur ya. Nggih, saderengipun nderek pitepangan nggih Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kula Birgita Ayu Bapak Ibu, aslinipun jane Kediri Jawa Timur. Nanging saiki teng Plesungan Gondang Rejo Pak Dalang. Plesungan. Nggih. Oh iya. Plesungan langsung. Plesungan enek sinden, plesungan enek sinden. Wah. Ayo anak sinden kena disambat. Ayo ngono kuwi nggih. Terus ucapan yang terbaik untuk warga masyarakat Selokaton piye? Nggih, nderek dedonga nggih sik Pak aku serontolen rada anu. Ora iso nggih. Kami sosolen maksudnya Pak nek teng mriki nek teng Jawa Timur Padha cara serontolen. Jawa Timur pancen serontolen. Bener ayo. Serontolen. Dadi yen omong klera-kleru jenenge kami serontolen ngono kuwi. Wong wedok kok seneng karo wong lanang pirang-pirang ya kami serontolen ayo. Nggih, ngono kuwi. Nggih, nderek dedonga nggih Bapak Ibu, mugi-mugi desa Selo Katon nggih Pak. Mugi-mugi masyarakatipun sehat, panjang yuswanipun, rezekinipun kathah nggih Pak. Oh nggih Pak, kula nggih ajenge cerita Pak. Apa? Kula niku nate dipijeti kalih Mas Warto Pak nggih Pak. Awakmu bareng ya kena. Nggih, pernah. Masalah dadi korban akhirnya awakmu. Kok korban niku pripun to Pak? Piye Mas dipijeti Warto piye? niku kula kan anu to Pak, nate sakit asam lambung to. Terus kula niku bingung kok obat kok ndak mari, berarti kula niku mencari alternatif lain gitu. Terus kula niku di WA Mas Dar, coba dipijetne Masku. Nggih. Terus kula mara teng ngene daleme Mas Dar to Pak. Ya Allah Pak, nek mijet po enak Pak saestu Pak. Mas Warto kuwi. Nggih, Mas Warto. Gene niku. mijeti wong lanang kaya aku malah luwara kabeh malah. Loh, lah kok malah mijet wanita tuh halah Pak lemah lembut Pak, enak Pak. Akhirnya mari laram. Iya sembuh Pak saya Asam Pak. lambungnya mari. Sembuh. Akhirnya ganti asam urat. Apa? Kok iso asam urat lho Pak. Lah iya ngono kuwi. Lah tandha panuwunmu mergo mbiyen nate dadi lantaran tombo saka Mas Warto, mula saiki ya sampean nyinden sing semangat nang kene. Nggih, Pak Camat, mbok pilih enten pamundutan Pak Camat. Camat neh. Aku punya pantun buat Pak Camat. Nggih. Tuku tomat karo brokoli. Cakep. Bapak Camat jenengan ganteng sekali. Biasanipun Pak, lek teng ngene Jawa Timur ngene desa kula niku biasane enten pejabat sing dipanehi pantun langsung Pak disawer 500.000 niku leres niku. Nang endi wi? Nang desa kula Kediri niku Jawa Pak. Timur. Nggih, Jawa Kuwi Timur. lek Jawa Timur, Jawa Tengah beda ngene. beda, Pak? Beda. Oh, alah. Iya ngono kuwi.
Ayo, ngono kuwi pir. Ayo. Nggih, mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Ah, napa jenengan wis bebas teng mriki niki piyayi mriki niku napa-napa masuk, napa-napa kersa. Tak kira malah jenengan sing langkung pirsa ngono kuwi. Syukur yen pamane jenengan lak nyebut Pak Camat terus. Nggih. Pak Camat diaturi munggah panggung. Lah. Dadi engko pilihane loro, Apa, nembang utawa nyawer, milih ndi Pak Camat ngono lah. kuwi. Nggih. Bapak Camat niki diaturi teng panggung nggih Bapak Ibu nggih. Lah Pak Camat niki warga jenengan niki mengusulkan untuk jenengan di atas panggung. Napa kula jemput Pak Camat? Mriki Pak Camat. Nggih. Yo kanca ning gisik gembira. Untuk camat kita yang Gondang Rejo. Wah, Pak Camat iki. Selamat malam Pak Camat. Ya. Sebentar Pak, ini saya benain ya. Udah. Lambene benakin basa ndi kuwi ora. Ngono. Kula arek nembe S2. niki Mas Cangik. Dalem. Kula ndredeg nembe niki. Ampun redeg to Pak, Nggih. Pak. Kula biasa mboten ndredeg teng ajenge wong. Lah. Nembe niki kula ndredeg. Jenengan biasane ngadepi wong sak Lah, kecamatan. nggih. Lah niki ngadepi Mbak Brigita niku lho kula ndredeg. Waduh Pak jenengan ini ampun ngoten. Kula salting lho Pak. Sing marahin ndredeg napa niku nembe lari sak putra panjenengan kok. Lah nggih. Nggih. Duka niki kula ndredeg niku. Nggih, nggih. Loh, kok sak putrane Pak Camat itu saya melihatnya itu seperti masih umur 30-an loh Pak. Padune. Iya. Ngawas Pak, lek ngelem ngono kuwi biasane arep ngeneki niku mangke. Kula niku pun apal lho Mbak Cangik. Apal nggih. Pun. Angger sinden niku ngerti camat, ngerti pejabat katon jenengan, wajahe berubah dados kotak amal Pak kalian. Mboten Pak dalam emang selera saya itu yang lebih tua dari saya Pak. Saya kan umurnya kan 24 gitu. Saya tuh lebih senang yang 30 ke atas ngoten niku Pak. Pripun Pak Camat ngoten niku? Lah nggih. Aku lagi patikur ke bawah Mbak. Nggih Pak Camat wilujeng dalu mbok pilih enten pamundutan jenengan apa ajeng nembang sarengan kalih kula. Nggih. Kula niku sone gur siji tok nya. Napa Pak? Lali janjine. Waduh, Wah, Pak. nawisan. Loh, niku penting Pak. Penting Pak niku Pak. Apalagi jenengan seorang pejabat yang ditunggu-tunggu masyarakat adalah janji yang pasti. Lah itu yang ditunggu. Betul. Nggih. Ning kula mboten lali janjine. Iya. Gur niku gur ngelekke kabeh. Aja lali karo Janjine. Nggih. Betul Pak. Apa ngerti kok Pak Camat rena penggalihe nonton selokaton kene bersih desa terus ngenekke dhewe bersih camat. Ayo. Nggih. Tenang mawon enten anggota DPRD kalih kula kari nembung mengke. Dene ini camat. Nggih Pak, siap. Ugi Pak Kepala Desa pun di Pak Rejosari rawuh nggih. Wonten rawuh menika. Alhamdulillah. Menika Pak PJ Plesungan. Jenengan ki ora Silorejo, Mbak. Sulurejo. Heeh. Kula plesungan Pak. Lah iya Sulurejo nek Plesungan. Oh mboten Gondarejo tapi tenggene. Gondang Rejo tapi dusune Sulurejo. Oh ngoten. Ketekan jeneng. Lah wong teng tulisan iku kan desa Plesungan Kecamatan Gondang Rejo ya. Kan gitu, Pak. Lah aku diterangne karo Pak Camat Nggih, mosok Pak nggih, Pak. Camat. Mau Pak pokoknya aku dadi warga Gondang Rejo wae, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Langsung napa mawi bawa, Pak? Langsung Bawa mawon. kemawon. Kula Aja. bawa niki Mbak Brigita malah bingung mengke nek bawa. Alah mboten, Pak. Monggo diaturaken ya lali janjine bersama Pak Camat Gondang Rejo dan Brigita Ayu. Monggo. Dados. Monggo Pak Oh, sekedap Pak. Nggih. Jenengan nyolong pethek ngendika lek jare nembang mung saged tembang niki tok. Nggih. Lho suarane apik to, Bu? Saya betul, Pak, betul. Nggih nek pas lagu niki, nek lagu liyane mboten apal. Ah, saya sanget wonten jenengan kalih laras nggih pleng apal tura. Nun Iki sewu apa? Pak Camat.
Napa sering karaoke jenengan iso? Waduh iki kok. Tegese teng dalem karaokean kali Bu Camat ngoten lho. Nggih, leres niku, leres nggih. Apik tenan kok ya. Ayo sapa ngerti ya nek bersih camat. Masuk lagi nggih, Pak? Nggih. Jan-jane kowe ning ati gelagatmu sajadu priyani hatiku sujono kowe kencan karo liya-liya. Ambekan sih. Ambekan dulu, Pak. Pun sepuh pun tuwa. Nggih, semangate entuk nih ya napas. Nah, faktor U menika. Nggih. Jan-jane kowe ning gelakatku sajadu priyani hatiku sujono kowe kencan karo Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Camat luar biasa. rogoh tenan iki. Dalah. Repot-repot Pak Camat. Waduh. Pak jatuh. ATM-e sauten Bir. Terima kasih nggih Pak Camat. Semoga panjenengan sehat selalu nggih to. Lah ngaten iki Pak Camat nyangoni Pak Lurah kok gak nyangoni ya kebangetan to Pak. Oh, Pak Lurah. Pak Lurahe telu, Mbak. Oh, Bapak Lurah 3. Waduh ya niku lumayan Pak. Bapak Lurah pundi niku? Pak Lurah Rejosari. Rejosari 500.000. Pak Selokaton. Bapak Lurah Selokaton 500.000. Pak PJ jenengan. Bapak PJ Pejuangan 500.000. Ya Allah Pak, engko entuk wakeh Pak sindene Pak. Pak. Aku tak takon karo kowe. Pak? Kowe jane sinden apa rampok ora? Kabeh jaluki ora. Panjenengane mangestoni rawuh ki wis matur nuwun kok dene kaya Pak Camat wis kepareng nyumbang swara, isih nyumbang arta kaya ngono tegese piyai sing spesial kaya ngono kuwi. Spesial Pak, betul Pak. Ampun ngoten Pak. Kolo-kolo Pak. Nggih. Mancange kolo-kolo mboten napa. Oh nggih. Terus ketah ngeten menika. Aku dibilani Pak Camat. Ah iya. Nggih ngaten nggih, Mbak. Anu to Pak jenengan Camat. saya sok mirsani teng YouTube Nggih, niki gelare nggih. kanca-kanca kali kula. Nggih. Wah, Sok nggih. ningali live streaming. Ngoten. Seneng kula. Oh nggih sembah Nggih. nuwun Pak. Ngaten Mugi-mugi nggih. mboten namung mirsani kapan-kapan nanggap dhewe Pak. Insyaallah. Nggih. Nggih. Kula kinten ngaten. Sembah nuwun nggih Pak Camat Nggih, matur nuwun. Monggo Mbak Bergita. Nggih. Saya antar apa sendiri Pak? Oh sampun nggih. Sembah nuwun Pak Camat ya. Jan. Piyayi tek apike kaya ngono. Sing sangone kok mau sinden tok yogane tek ora. Wis diparingi wis matur nuwun. Iki uga kadang-kadangku tangga tanggaku saka kampung Wayang Jaten iki bak ya do nusul ning Mburi Kelir. Ya, mung serawung. Dipandhegani karo Mas Rudi, karo Mas Wajar dan lain-lain. Wah, matur nuwun. Ya, ning lek sing jenenge kampung kuwi wayangan awake dhewe iki ora seneng. Ha iya senengane cong wae ndut. Ngono kuwi. Di pasaran dhewe-dhewe kok. Iya, Nah, iki perlu tak aturake, Nduk. Iki ya dawuh piweling saka panitia Hari Wayang Dunia yang ke-11 jurusan Pedalangan isi Surakarta. Woro-woro. Kagem sedaya para warga masyarakat ing Selokaton, Gundang Rejo, Karanganyar bilih benjang tanggal 1 November. Menika wonten perayaan Hari Wayang Dunia yang ke-11 dengan tema Nyokro Manggilingan. Ya, arep digelar apa wae. Wiwit saka awan mengko bar Jumuan kuwi ana ruwatan massal
sing ngasta dalang pangruwatan ya kuwi Ki Haji Sukron Suwanda. Mila mbok menawi para warga masyarakat Gondang Rejo kepingin nderek wonten ruwatan massal saged mendaftarkan diri. Yen ruwatan dhewe sok-sok biayane iki akeh, Nduk. Bergudengi pirang-pirang yen massal disangga wong pirang-pirang dadine enteng. Iya, bar kuwi mengko terus bengi ana pembukaan lan uga pentas-pentas seni karya para mahasiswa dan para seniman dalang dengan tema lakon ya kuwi perang gede. Oh, perang ageng. Monggo mapan wonten ing pendopo ageng isi Surakarta, warga masyarakat monggo dipun regengaken, dipun gayengaken sami tindak wonten mriku terbuka gratis untuk umum. Ya ngono kuwi. Pengetan hari wayang iki janjane 7 November. Ning gandeng isi ndisi luwih dhisik merga dalang kampus dosen-dosen iki ratake yen tanggal 7 November iki lak do nampa job dhewe-dhewe. Ya, ngono kuwi. Mula usule Pak Purbo karo aku barang ampun 7 November ning 1 November ndisiki. Wah iya. Alhamdulillah engko awake dhewe sak kanca 7 November sowan ana ing rumah dinas Bupati Karanganyar dalam rangka Hari Wayang dan juga Hari Jadi Kabupaten Karanganyar. Wah iya. Monggo bapak-bapak minjang rawuh 7 November. Ya sindene ya 100 pira ngono. Sindene mung 6 ning anggarane per orang 100-an. Ayo ngono. Ayo. Iki konsepe rada beda ora mung bab gemerlap lan uga meriah, ning iki ganti suasana dengan tema ya kuwi apa kuwi wayang kembali ke hitohnya. Ya balik ning lakon. Lakon esuk Tripama. Ya. Gayeng kuwi. Genah sewengi wisuk wah ora iso turu doan kanca-kanca. Tetep iso. Tetep itu enggen anggar sirep ya bablas. Saya lek awan bengi ngene iki wis tak titeni. Bar perang gagal wis dadi celuk-celukan ya. Mamem-mamem ngono. Anggere wis sepi ngono akhire dhek ya ora nyeluk bak ya melu turu kok. Nggih. Pelok barang nadyanto sore mau wis dikumandangake karo anak-anakku saka Sela Katon sing kepareng konser sore mau luar biasa. Tabuhane jos. Temenanan. Iya. Mergo kene ya ana seniman pengrawit hebat Mas Daryanto. Lho, kuwi bocah-bocah do latihan sakwise Mas Daryanto pindah ning Blitar malah. Dadi ora enek sambung rapete. Ha iya. Tabuhane apik jos ngono. Gugur gunung meneh ya Winong Nawangsih men jumeneng. Ya. Nggih ngurmati semangate warga masyarakat Sela Katon. Monggo Cak, gugur gunung. lenggah menika pulunan kula utawi ponakan kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Oh ponakane Bu Kesi. Ingkang sowan wonten Ngabiyantara. Ya, Ya, tata kramane wong Jawa ya kula nuwun karo piyai mriki. Nggih, nderekaken nggih Lajeng Kondur Pak dan Ramil. Sajake kula kok ngadeg kok langsung anu nggih Pak Kondur kok wedi diceluk ya jane.
Heeh, wedine kok copet lah. Kayak iki kok sindene ngadeg neh iki ketoke bar iki genti aku ngono langsung kondur. Lho, aja kuwatir, Nduk. Iki malah dawuh saka Mas Warto, ya toh, Nggih. Pak Bayan Warto. Iki Bapak anggota dewan diaturi munggah ana pepanggungan. Nah, ngono kuwi. Nggih. Monggo sinten Pak Sarjono napa Pak Hanung kula nderek napa langsung dua-duanya kula namung badhe Pak tuturi. Nah nggih, Pak Sarjono nggih. Ingkang pundi nggih piyayine Pak Sarjono? Oh, ingkang anu napa mustard coklat. Sing saka partai PKS Perjuangan mau lho, Nduk. Oh nggih. Piyayi kok jan gagah pitek song ganteng ngono kok ketok lomo banget ngono ya, Pak. Ya ampun. Renek bedane karo Birgita mau iki. Wah wis. Ketoke iki jan koyo berwibawa banget ngono lho, Pak. Iya. Janan. Iya, nggih. Ketoke ngelem-ngelem ngono, engko bar kuwi terus nyangoni. Nek ora nyangoni mesti yo wah pelit cetil kaya ngono. Mboten, Pak. Kula ki jan kula niki sinden yang bertata krama. Wah, Ya. bagus lah kalau seperti itu, nggih. Monggo Pak Hanung menawa Pak Sarjono napa kalih-kalihipun minggah mriki wonten pepanggungan. Ayo. Nah, menika nggih. Totok, totok. Delok barang ya. Wilujeng dalu wonten dawuh Kok menapa? wonten ampun ngoten to Pak. Malih pekewet lho Pak. Kula ingkang anapa nyuwun dawuh panjenengan. Nek njaluk dawuh kok nyeluk. Lho, niku kan anu dawuh saking Bapak sinten wau Pak Warto. Pak Warto, dawuh saking Pak Warto lho Pak. Kula kan namung meneruskan saja, itu bukan karep saya meneruskan pribadi nggih. Arepmu. Nika wau Om Sarjono kaya ana sik nunggu sing jek enom aku tuwa keri wae. Waduh. Ayo Pak Hanung nek saged mawon. Sinden-sinden ini tuh suka yang ini loh Pak, yang agak Sugeng tua. dalu Bu Haji. Bu Haji. Nggih. Sembah nuwun. Dalem pundi to Pak Hanung jenengan? Dalem Selokaton. Selokaton nggih. Nggih. Wah, nggih. Wonten Kecamatan Gondang Rejo niku tasih kathah nggih piyai sing bersih dusun kados Selokaton mriki. Alhamdulillah tasih kathah. Nggih, syukur. Benjang dalu nggih wonten. Dados nggih. niki wulan November niku luar biasa. Nggih. Nggih, njaba jero nggih luar biasa. Bon jero nggih. Mas Rudi nyun ngapunten. Dalem Oh, nggih. jumeneng. Nika tangga kula, Pak. Nggih. Wartawan niku nggih. Niku luar biasa diayahi sedaya. Nek awan niku dadi wartawan, yen bengi dadi penggemar wayang. Wah, nggih. Nggih. Wonten dusun dados ketua RT nggih to. Ah, nggih leres nggih. Pun didemo kali wargane ra gelem medun-medun niku malah. Kala wau siang nggih kepanggih kalih kula wonten ruang podang bupati kok. Oh, ngaten. Nggih. Nuwun sewu badhe. Niki dawuh napa? Mekar menapa? Nggih, Mbak Cita-cita menawi kula niku riyen dados ustad. Oh, ngoten nggih. Dados menawi kagem hiburan ngeten iki kula niku ajrih yen diwastani mengke sinaune krepe engko ndak nang ngerum ngoten. Oh. Lek pancen jenengan ustaz monggo sakniki tahlilan kemawon. Nah, nggih niku Tahlilan Pak. pun kala wau siang watane kan ngoten nggih. Niki kula tak nggih nderek lelados mawon. Nah, ning Nggih. jenenge cahajaran nggih dibantu nggih, Mbak. Nggih, Pak, jenengan niku ajeng nyanyi gundul-gundul Pak Celmen kula nggih nrimo lho, Pak, Iya. ampunan. Sing kula ajri niku nggih Napa? tembe wingkinge bar nyanyi mesti dikon nyawer. Mboten kula mboten kok, Pak. Mboten nggih. Pak, mboten niku namung guyon, Pak. Perjanjian awal nggih, mboten Namung nggih. guyon kok, Pak, Nggih. tapi anu, Pak
Pak Dalang niku lho. Apa? Biasane. Ora aku mboten Pak Estu. Nggih. Mboten sae ngoten niku. Nggih. Mboten Pak badhe nyuwun Dalang, sawer. Pak Dalang mawon tahun ngajeng niku 50% lho Mbak Minang. Nggih. Lah nggih 50% DP kalih pelunasan kan, Pak. Niku lak arah-arahane Pak Dalange. Nggih. Karepe wargane ora ngono. Oh, ngoten nggih. Syukur gratis. Astagfirullah, Pak Anjran apa tidak ini Pak Dalang itu harus ini loh Pak, tanggung jawab Pak Dalang ini segini banyaknya loh, ada banyak Nggih. krunya. Kalau gratis ya ini yang nangis bukan cuma Pak Dalang tapi semua kru ini juga menangis. Tapi kan sampun dinawa itu. Nek pun diniati niku semua hal. Nggih, Pak manut jenengan, manut kalih warga mriki. Calone tahun ngarep enek dalang sida ludes. Lek arahane iki pinter men Pak Anung ya nggih. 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 Kersane uman sedaya niku Pak Kepala Desa, ya, Pak DPR gitu sih. Kabeh gen kuman. Nggih. Gen iso uman nyatus-nyatus kabeh engko gen munggah kan. Wah. Niki pane diparingi ninggal katresnan ngoten masuk mboten niki. Niku Pak. Niku malah leres cocok niku. Niki ciri khasé Winong niki. Niku malah niki Kula niku pun ngertos. Ah, nggih. Kula nyuwune niku, perkara kula niku nembe ajaran. Aja-aja jenengan sok mirsani teng YouTube Winong nimbang niki. Kula niku pados HP nomor HP-ne pun mboten pikantuk. Oh, jenengan padus nomor HP kula to, Pak. Nggih. Napa kula paringi sakniki jenengan wonten bentang napa lho jane? Napa wonten Pokoke. ajeng napa ngoten Nek to? Mbak Birgita kan kula wis duwe saka ngene Mas Akbar. Oh iya, nggih. Nggih. Iya, kalau Winong kan karena jomblo jadi enggak tahu Mbak harus Iya. minta ke siapa gitu ya, Pak ya. Kula ajeng nyuwun kalih Bu Ajah nggih pekewo. Nggih. Nggih, mengke gampang Pak niku. Gampang. Tadi lajeng napa mawi bawa? Lajeng kemawon nek bawa niki wau ngurusi kecelakaan wonten jalan tol. Jan piyayi kok pinter ndagel barang lho Pak Anung nggih. Nggih. Niki mangke yang pertama dangdut, yang kedua dipun jaranke. Oh nggih, mboten napa-napa. Dados rumiyin niku nate Pak. Nggih Pak Anung. Teng Ponorogo niki Winong juaran nggih ninggal katresnan niku enten salah satu anggota dewan niku langsung munggah panggung maringi 1 juta apa 2 juta ngoten niku. Nah, nggih Pak, niku teng Ponorogo. Adate Jawa Timur benten kalih adatipun Jawi Tengah, Pak. Nggih. Iki arep Desa partos. Mawacara. Lagi iki enek Dewan Partoselak Jaya Indo ya. Sura klepat. Jane pomongan ngoten niku anu lho Pak, nggih jane desa Mawacara tapi itu tuh contoh yang baik. Kalau Iya, itu ditiru, baik. nah nggih, kalau Iya. ditiru itu tidak salah, tidak ada salahnya dan baik gitu Iya, loh. memang betul. Nggih. Karena sekarang eranya efisiensi kita. Wah. Cocok, Pak. Cocok niku kula. Anggere pejabat dijaluki alasane efisiensi. Hari jadi iki yo efisiensi. Ayo. Kalau Betul masalah, Pak. Kalau hari jadi sudah teranggarkan. Insya Allah bulan November hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108, Sindene juga 108 nanti. Perkara regate nyatusan kan. Angel iki ayo piyayi iki. Monggo ninggal katresnan diaturake dumateng Pak Hanung ingkang nembang genduk Winong Nawangsih. Mlebu metune dikandani lho Mbak Minang nggih. Nggih Pak. Jenengan niku Lah niku terserah jenengan, Pak. Pengen mlebu ngoten mawon. Mangga dados ninggal katresnan supaya katresnane Pak Hanung ora ditinggalake kanggo warga masyarakat Sela Katon. Yuk. Nono windonono tak enteni ing pucuking tresno balung mongko bebasane pun katon katon sirane wae. aja lali bawelmu. Oh, gemar
jroning atiku nalikan ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu tambah matur sembah nuwun Ayo selanjutnya Mbak jenengan Mino. suwae lho Pak Matur sembah Jane. nuwun, Jan. Om Cahya. Nggih, sami-sami Pak Anung, nggih. Sampun nggih menika nggih. Sampun. Nggih, alhamdulillah, sampun. Nggih. Sampun. nggih. Napa lho nih? Oh, alah, tak kira rogo-rogo ya mau. Wau pun diparingi Pak Camat nggih. Anu, jane wow kan Mbak Birgita. Wau sampun. Nggih. Mbak Birgita. Alhamdulillah menawi sampun diparingi Pak Camat. Nggih. Ya nggih, ampun sarep-repot. Ngoten niku lho jenengane. Wis suwi-suwi gendeng to nang. Bareng rodho Nggih diparingi Mbak Minong sedaya napa kali panjenengan? Lho, ketua rombongan niku lak dalange, Pak. Lah to kedah liwat dalange. Nggih. Pertanyaane Mbak Mino niki kula paringi padalang jenengan remen mboten? Jane yo niku Pak setengah-setengah. Oh, 50-50 berarti. Nggih, niku jane kados. mengke kan menawi jenengan paring kula kan mengke sing mengelola kan Mbak Dian kalih Mbak Birgita niku malah amanah Pak, langkung ngoten. amanah Oh, nggih. menika. Jenengan badhe matur bilih dalange kurang cetha ngoten to niku. Mungkin nek Pak Cahyo Kuntadi niku disaki piyambak Pak niku. Pakulinan. Nggih, niku mengke malah Lak nggih mboten ngoten nggih bukan sih nggih. Mboten kok. Nggih, mboten namung dhuwit winong lek gregeten kula saki ya mbiyen Pak. Nggih, mboten dados menapa niki Mbak. Mugi-mugi tambah berkah nggih. Inje matur Mugi-mugi nuwun nggih laris. Pak. Amin matur nuwun pangestunipun. Oh, kokean. Oh, Mbok nggih. anas ya ampun. Mbak napa-napa lho Pak niku mengke nggih. Matur nuwun nggih Pak, mugi-mugi Matur pinaringan sembah sehat bagas nuwun. waras rezekinipun Nggih, ingkang kathah bareng. mugi Nuwun, tambah ya. gagah pideksa pinaringan bahagia lahir batin selamat dunia akhirat prap yang akhir. Terima kasih Bapak, terima kasih. Kowe wis tau ngemut mercon bledos sing cangkem dhuwur ngono. Bareng entuk dhuwit rumah saku omongane kaya bebek. Ayo ngono ya jene. Wek ngendhok ayo ngono ya nggih. Sembah nuwun Pak Anung, sembah nuwun katresnanipun. Mboten perkara pripun-pripun niku mung nggih men suasanane niku gayeng ngoten niku. Mergo yen mbanyol urusan dhuwit niku gampang iso der. Ayo ngono nggih. Ayo. Wis gampang der entuk pisan. Ayo ngoten niku.
Lah ya wis ben nggih, sinden-sinden nggih tuku pedhak. Ngono kuwi. Sembah nuwun. Ya. Saiki sing era sekarang coba Mbak Trihastuti Retnawati. Ayo nggih. Sing era sekarang ketoke sampean sing umure sik 17 tahun. Ayo. 17 kali. Bocah saiki kan nggen kafe utawa nggen warung-warung biasanya nyetel lagu-lagu era sekarang, di sing ayang-ayang, di sing apa ngono kae. Sumawijaya dan sebagainya. Apa liyane? Apale loro kuwi tok aku. Layak dan lain sebagainya. Ngersake sing napa Pak Yaya? Hah? Ngersake sing napa? Lek awakmu ketok ape ayang-ayang. Ayo, wis ketok ayang-ayange sukma metu saka raga. Ampun Pak, ampun. Golek wahyu bar kuwi balik neh ngono lho. Ayo ngono kuwi. Jadi harus mencari pencerahan dulu Pak Yaya. Oh iya. Ayo. Kalau pun tobat to Pak. Syukur. Ayo, tobat. Ayo nggih. Ya diaturake coba Mbak Trihastuti Retnawati lan mangke nyuwun izin ingkang bagian nyabetke wayang menika anak kula ingkang mbarep Pak Warto lan sedaya para panitia men bocah niku ajar kendel lan wis lek sabetane wis apik anakku yen karo aku. Ya kaya ngono kuwi murite Mas Bayu. Ayo. Bayu Solo. Mas Haji Mas lek sikutan wah wis elok bocah iki. Pak Yoyo. Niki tesik bapak-bapak tesik lenggah lho. Nggih. Mungkin selak kondur mboten diaturi tindak mriki. Lah aku ora wani lek jenengan wani. Oh nggih. Pak Sarjono. Oh nggih Pak Sarjono sampun pesan tadi pengen naik ke panggung ngoten. Mungkin selak kondur ngoten mangke ndak kuciwa ndak mboten ditanggap meleh ngoten lho. Pak Lurah nggih dereng tesik kuatah lho Pak Yoyo. Napa bersama-sama? Mboten. Oh ngoten. Lah bersama-sama sing remuk awakmu iku. Tahan banteng lho Pak Yoyo. Mangke didum Pak Sarjono rumiyin menawi kersa Pak. Mriki Pak mong Pak Nuwun anu sewu mawon kersa. Pak Sarjono monggo pinarak tindak mriki Bapak. Yang mana Pak Sarjono ya? Angkat tangan coba. Hayo jangan bohong. Nanti udunen loh. Alah ngatek tenan Pak Yaya. Wedi karo dong aku. Ha iya pinter tuh yen ngedekne. None Pak Sarjono. Sekali lagi. Monggo Pak, monggo. Sebentar. Ini kok rodok rewel to tadi, tangannya kenapa? Angge, sugeng dalu, nggih. Izin dulu nggih Ibu nggih, nuwun sewu Bapak katuran tindak mriki sekedap mawon. Ah nggih. Tapusi gen ra kendel kok. Nggih. Oh Ibu nggih tindak to? Live streaming, Pak. Live streaming. Oh alah, salah emang paringi paketan malah mirsani no. Jenengan bocori kok. Wis di WA Abi enggak nyanyi kan? Enggak, tadi. Nggih. Yang tanya kan tadi. Tadi. Abi enggak nyanyi kan? Tak jawab enggak. Nggih. Kalau sekarang mau nyanyi enggak apa-apa. Lah berarti padha kalih kula. Padha, Pak. Padha kula kalih angger lunga kalih Bugasi lek mulih aja bengi-bengi, Pak. Siap, mulih kula isuk akhire. Cocok. Ha nggih. Nggih nderek nyengkuyung wae. Nggih. Gayengke ngramekke. Nggih. Nek Pak Camat mindit Hanung wis pengalaman. Nggih. Hanung ponakanku kuwi ya aning wis pengalaman. Lah wis ping 3. Oh ngaten. Nah, sing anyaran ngene iki lagi latihan kabeh. Nggih. Delalah laguwe ya lali janjine apalane mung kuwi wis Pak Camat. Iya. Terus apa meleh? Lah anu mau apa Om? Wis terserah. Ya pas sing dipilih ya ninggal katresnan. Nggih, satu lagi lho, Pak. Ya repote kuwi. Lah nggih sing satu menapa Sing niki? tak apal-apalke ning kono kuwi mau. Napa, Pak? Halo Bandung, napa? Heeh, 17 Agustus wae ya. Oh, niku malah bagus lagu termahal di Indonesia lho, Pak niku. Ndak apa-apa, Pak Kahya. Saya senengane sing ngene iki.
Nggih. Oh, malah sing tuwa-tuwa ngene iki ajeg nggih. Iya bener, Pak. Ngeten iki apusane gampang lho, Pak. Mboten nika kaya sing nom lho. Ampun GR yen. Sing tak seri jane ndeke kae. Ndeke kae lho. Oh, Bu Kesi. Jane. Loh, ning yo ora pareng ya. Pak. Aku angger nonton YouTube iki geger karo sinden sing nom-nom to, dalang kuwi. Keksi kok ditinggal mbok tak parani tak jikuk ngono karepku. Bu Kesi pripun, Bu? Jenengan Pak asring mirsani teng YouTube kok. Lah gandeng. Masyaallah Pak Sarjono nanggape kapan? Nek nanggap niki angger jenengan soh nglengser Pak Kangko sik damai. Wah, mboten pun nggih, pun mriko nggih. Nggih, mboten ilok ngoten niku. Nggih. Tapi insyaallah malam hari ini yang pertama dengan Pak Ki Cahyokun tadi live ya. Ya mbuh engko iso engko tak matur dhewe karo beliau. Ah, mboten Pak, niku rezekine dhewe-dhewe. Kula tak teng selokaton mawon mboten napa-napa mriwan. Jenengan pun kalih anu mawon pun diwah-wah niku rezekine dhewe-dhewe jenengan nggih. Deal iki nggih. Engko sing tak Pokoke kula nek telepon ke Mas nek jenengan ora kersa sing tak petil Bu Kesi. Bu Kesi. Bukesi mangke kula weling, lek nek telepon ke Pak Sarjono ora iso. Sampun isi, Pak. Piye carane aku iso? Ngeyel pokoke iki. Usaha nggih, Pak nggih. Nggih. Monggo Mbak digayengke gandeng wis rapi ya apa penting iso ngono wae. Lintang asmara ya. Wah, den gayeng. Lintang asmara. Cocok ya kayake. Cocok, Pak. Cocok sing STW niki mapan Mas Hanung. Om Jono wis ngurmangsani ya. Sing nom-nom wis dientekke Mas Hanung. Jenengan nembe sak periode to, Pak? Nggih baru. Oh, memang DPR, baru. Pak? Ya, baru karena ya memang baru pensiun, Pak. Oh, nggih. Kula nggih DPR baru, Pak kula. Nggih. Dalang Perwakilan Rakyat. Nah, nggih, DPR baru kula nggih. Oh, nggih. Kula ajeng nyalonke lurah Pak teng desa kula. Nggih. Ae malah sing ora-ora. Monggo diaturake Lintang Asmara. Kangge Mbak kula, Mbak Yu kula sing nonton niki yu jalukamu tak turuti adilanang gen seneng atine. Yu sinten? Wah, Mbak Yu kula nriki, Pak. Asmane sinten? Bu Wasni. Masih Bu Wasni kan? Wah, masih. Wah, kuat. Mau request jane Gil ya karo sing kae ngono jane ning wis gilirane beda. Iki wis apik kok yu nek rada adoh mau kaya nerapati ning masa cedhak elok kok. Ibu. Wis tenang ya. Nggih. Ya, Pak. Pak riyen Ibu karsane tindak mriki duet. Niku Mbak Yu kula. Pak, Nggih. Pak. Mboten napa niku tanggung jawab kula. Oh, nggih. Niku lak kok kaduan. Nggih. Masa cedhak kok aku wis Munek ternyuh kaya lintang. Aku si tenan. prat. Pun monggo. Lah. Tenang. Wis tenang, Mbak. Aku tetep mantep nek wis tekel iki. Nggih. Lah kalau jempol dua to yu. Loh, jempol dua. Apa iki karo sing loro mau? Oh, ora ngerti rasane. Nggih. Yo. Nggih, Pak. Monggo pun mriku dirapi. Mergo kanca-kanca pun mboten sing purun niku. Pak, kula wis tobat lho Pak Yoyo. Wis tobat tenan iki. Ayo dikersake Pak Sarjono sujene budi wae. Wis tak pundute tak kukupe. Dikukup. Uwuh napa Pak dikukup? Pokoke tenang mawon. Ayo. Nggih. Pun siap, Pak? Ya Siap. disiap-siapke nganggo Nggih. band kuat iki Siap sange mau. perang ya Pak? Siap. Ah, Wis. yuk, Aku wong tempur. bodho ning siap. Yo. Lintang Asmara. Oke, bersama Pak Sarjono. Sarjono. Melawan ini Lintang Bladu. Pak Yoyo mulai. Ayo nggih. Engko teater. Yuk berpacu dalam melodi. Ya, yuk.
tresnamu kinarep tembang susah kroning batinku senadyan ngarungi banyu sagara tresnaku ora bakal serena yang pantoro rati mongeling manis sing ati setiapku bisa anduweni marang sang yang sulasi Sarjono luar biasa Pak Sarjono. Nggih. Alhamdulillah beda rupa ning beda rasa. Waduh iki apa ya? Aku meguru lek iki ya. Kokono ramando-mondo. Mongso teko kene ya. Wah, durung tak jawab kok dijawab sih. Kok sik Mas Dar tak kei lho. Kok sik aja ngenteni sik. Ora mondo-mondo. Terus Yo sing genah aku wis marem. Wis ngono wae. Suarane iki lho wis empuk. Neng rada jero empuk ngono lho iki. Pak, niki namung suarane lho, Pak. Niki. awas. Dereng napa-napane lho, Pak niki. Baru suaranya. Nek napa-napane malah ora percaya iki. Iya. Loh, bisa betul, nanti betul. bisa dibuktikan nanti, Pak. Ora arep mbuktekke. Nggih. Wis tak wanek-wanekke lho iki. Nggih. Terus Kanca-kancaku DPR PKS ora iso nyanyi. Aku terus nesu, tak cobone aku yo ngono Lah nggih. Terus jenengan berani mencoba nggih. Wis ora usah ngerayu aku tetep lak kei ngono. Iya wes. Langsung wes, langsung. Malah tugasku malah penak lho Pak Yoyo. Ora perlu merayu, ora perlu ngene-ngene, wis langsung lho. Pokoke wis Nah, meneng wae saudara bayaran. ya, Pak? Nggih. Ning yo liya dina kapan manggung bareng sing tak encim yo liyane. Nggih. Nek sakniki kudu niki lho Pak, mau enggak mau harus ini lho Pak, dientek-entek Ya lho ning Pak. mali ngono apa ora to? Aku munggah sing meter 3
mau entuk jenengan kalau nggono mboten. Kula ngerti, jenengan mirsani king mriku, wah sinden Tutik kok katon Sulistya. Bareng jenengan minggah mriki cedhak, wah kok kaya pengen ngepruk boto. Aja boto Pak liyane ngono lho. Lah apa? Liyane apa ngono sing rada Arto. Nah, ngoten lho, karepku ya ngoten. Aku ya padha karo Ki Cahyo. Wah, Ning tetep artone ya ana wis ngono. Nggih. Wis Ki ya Pak. bismillah iki disangon karo umi saya. Mbuh pira ra tak wasi. Oh, dari Umi tadi. Wah, sembuh buku 100, 200, 400 bejane jenengan ya. mangke salam kula diaturke nggih kali Umi. Ini Habibah, ini ayo. sangumu tak kene sinden kabeh. Aku mulai jam 12 nang mulai kinggo. Bismillah, Mbak, ini enggak apa-apa. Nggih, Nggak tahu terima saya, kasih. istri saya ini. Terima kasih banyak dari istri nggih, Pak nggih. Nggak apa-apa. Niki Ngoten nggih. Doa, ada doanya ini. Nggih. Sampun nggih, Pak? Sampun mawon, monggo. Nggih, sampun. Wis ora piye-piye kok, Pak. Wes Wah, nggih, Pak. gak iso dipiak-piakne Pak niki. Enggak Bu Kesi, pripun mengke tawaran saya pupuk Pak Kang kaya Pak Cahyo ya ono e. Nggih. Jopeng Ngastami Bu Kesi, ngastamu didhawuhi karo Pak. jopeng pisah nggih. Dalem. Pak Cahyo mboten aturi jangan tak petot dhewe. Nyuwun pangapunten, kula menawi mboten sarimbit kalih Mas Cahyo, kula mboten nyinden, Pak. Ora apa-apa Pak Cahyo iki mau kedepe beda. Oh, kedepe beda nggih. Pancen kira. Sampun atur nuwun. Sembah nuwun guyon nggih Pak Sarjona ampun duka nggih. Sembah nuwun sampun kergengaken swasana. Pak Anung matur nuwun Pak Camat, Pak Lurah lan sedaya kemawon warga masyarakat. Iya, kaya ngono kuwi. Ya tetep warga masyarakat Sela Katon tetep misuwur lan uga wargane tansah pinaringan berkah. Iya, saiki genti awake dhewe rakit ngetutne lakune sanggit. Monggo.